ku yo beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja dagelan iki ngono kuwi. Aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturun beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu nek turun Niat turu. ki leyah-leyah kebablasan. Laya kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok, gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, apa nih? mboten ketang. Tutuk nek to Mas. Piye, piye? Tutukno ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapo. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas niku. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejakku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Bentar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dan aku tak panah. Ayo Mas Bentar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek yo kuwi iki to enek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk tau Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. mboten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to, so. So Nggih. ngadep bel. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah, Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhani kok. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meden-medeni. Mboten Monggo, kula Mas. wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo nek? mikir memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih Mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya, Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine rati wasasune. lah iya sisa ndak apikne lho, Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah,
Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi. Duh Kang Mas. Jenengan Nggih, tresna kalih kula. eneng banget Yayi. Ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan. Saestu Kang Mas. Iya. Jenengan tresna kula. Jenengan purun ngenteni kula gede. Inggih menawi Kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengahmu. 5 tahun lagi. Ning kowe bojo nomor loro piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. Piye ya? Nomor loro gah. Gah ya. Gah. Ayo. Dibablasne langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya. Iya. Malah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge seket to? Pak Yatemin tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe. Moh aku kok dituthuk ndasku kok. Dibablasne napa niki? Monggo. Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. melati aku kumbangi Idam Sari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Moh. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo di panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo. Nalikane
Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Piye, piye? Keterangan piye? Mas kulo. Ora. Dudu karo Kaya lho Mas, kaya. Karepe dhewe. piye karo. Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, sak kuwi. Ya, wis ya. Dudu piye? Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng Terakhir, ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iki malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki. Nek mung ngenyek Ora ngenyek. Ayo jumeneng, mangga. Ayo ngadeg, Dek. Heeh. Ya, heeh. Iya, iya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mangsa barang. Mangga. Yuk. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Mubang miter anggon kong goleki. Ora kerasa esuk awan nganti wengi. Asik. Neman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang tak sawang menclok ning apa. Jangan tak rintik saka kadewan sarawe ngoceh dheweke ngalih endo Tak
Asik-asik. Kayengke to. So awan nganti bengi emang yen nganti liya kanyaya layang tak sawang menclok ning apak kegancangan tak rintik saka kadhep sarawi ngoceh dhewe kuming seret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen lakon nyanding sliyane ora bakal atiku kekiwang liya yen si kodang andudut ati kepranan saya dedra tak seranani sepikat kulo ning rendo Matur nuwun Pak Yat tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, terima kasih matur suwun, Dik. Moga-moga di tahun 2021 iki Injih. akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam Amin. segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin, amin, amin. Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel ngomong. Ya, apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Nah. Apa maneh ki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis Suarane lek apik. guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ke pas awal-awal Covid ke ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu bredel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya aja ngedukne rega ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek kaya sampean lah. Sampean ndek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Loh, kok iso ngono? Aku Kok iso? dagelan paling larang lho. Loh. Loh, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus. Aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Loh, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora, Lah napa? Agustusan nyadranan Heeh. karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis jabaten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu iki lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Loh,
Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Oh, langgam sik. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Bawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ya. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Nah, di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Loh, Lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya ya Tek. kok keluarga kethek ya. Wis wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Nah, iya. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yat Widin iki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon eman gending belap biangan Enak suaranya. nyeram biai nuswan toro Uga niki salam kagem anu menika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu Menika nggih Om kepareng Niki. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang witan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? Kok aku kabeh? sedih nek Lah apa?
kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok, Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh iya, sing penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean napa? Aku ya kuliah iki nak arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni Aku, aku. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batange to ya. Ya ndak. Oh ya Pak Yat kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Kesibukan corona di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone Nek awan nang nggone terminal. Nek bengi nggone terminal. Isuk nggone terminal. Oh. Lah nyapa keterusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis lan. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki njabane terminal. Oh, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Mas, omahku endi momane? Tindak pundi, Mas? Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Ini Ken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Ayo. Awit. Kepaten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, piyayi piyayi. Ngangge dagelan apa ora? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Wong yogane ora melu kok. Kuwi mek sama Mas. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tekan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumelare taman
Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita kita urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sapa? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngremuk aku